Yu Mimin, Mbak Yu Apri, Mbak Yu Manohara. Sedengalu, Mbak Yu Kacang. Alhamdulillah. Biasanya pun kalau mau nonton liwat streaming, saat menikah sakit pinang dia langsung ngalih pianto nih pun. Nah, jebul ya, ayo teman-teman. Jadi ya, pertanda apa ya? Pripun? Pertanda-tanda apa? Apa tanda-tanda apa, Pripun lho? Malam suruh baci ini mobil. Siapane pun 1 tahun sebelumnya Pak Dik. Buare ngendika sing dijitke kono wae nomor 1 Pak Dik Gareng Semarang. Nomor 2 Nduk Apri Mimin nek perkara manuhara kan wis keluarga wis bateng karo njenengan Bu Ari. Ibaratnya anake wedo. Anake wedo saupae. Dadi manuhara bengi iki ora ana hitungane. Ha ora Bu Ari. Ya karo tuwa. Kok kowe bungko ki nasibmu piye aku ora ngerti. Aku ya ben melu manuhara lho Pak iki Kak. Manajemennya ini kok Mbak Manohara? Ngantek, apa-apa ini saya letak gendongnya, kowe sih tanggung jawab. Oh, ya kok udah ngantek. Aku bumbun ya. Apa? Mau lanang-lanang kok udah gendongan ini sayu, aku lebih doa asli kok kalah. Ya ampun, jangan minta ya. Kurang kowe berarti ya lanang terus kacamu. Oh iya. Meja. Mau sunatmu biar jadi teriak. Ini anggaran ini ini saat jam aku sok ketularan. Tapi punya kelebihan dibanding lainnya. Kelebihan ini
nek kaya Nduk Apri, ha, suarane. Kaya Dik Manuhara, kenese trampile. Ha. Nek kaya aku kan kebane kan rupane. Mbak Mimin, angel lo, jangan beri ketepangan lo, asmane jangan komplit kok kita lo. Cokor, Pak aku aja tidak jarang itu yang tinggi pak. Tidak apa, anu rahimku kau yang kerak. Alah, kamu tidak rahim, manis kau yang mu. Asmane sih tentu menikah Mbak Yu nama saya. Rahim kita duduk. Mulut dibuat kebarangan pita pak. Onci pita pangan. Salaman dia, jadi salaman kali mulut jadi kan. Sukses. Alah, alah, alah. Wah, aku mau. Sukses bermulut tak. Lupa, dunia ini tidak godane harta, tahta, pria. Nek kami ada pria. Nek, aku kan jadi anu ganggu dunia aku rakin gue. Orang itu tahta itu orang kami, kami nendang abad-abad. Nek, pria itu tidak ada pria lho. Duh. Nampri? Apri? Kok lanang, kok seneng lanang ya? Apa dolanan lato-lato berani? Ame-ame dewe itu itu ya? Itu. Itu, aku yuk lagi serah. Sehat alhamdulillah. Bisa lancar. Lancar. Iya. Ketakok pipisnya bareng. Kok dalam aku masa di dalam kencing batu. Aku pengen di bojo sok men anakku turun dalan. Wah. Oh ya, namanya mencem mesti nih. Telah. Gus. Wangi. Kaget aku sumpah lho. Saya enggak salah. Nek nganggo nafsu aku salah. Nek kita barang kali silaturahmi. Nek aku nganggo nafsu aku kok medok lemer lho, Pak. Mbak Min, anu kau kaget balik ini, saya udah kaget kok sih. Setan, kau ini ya jangan ini marai kau marai, bawa yang kau yang api nol, salaman sih api jauh tayu, sih sopanan sih kau yang suki Min, kita pangan sih ya. Jawab tanya harus tinggi. Kantor sembilan dua, wedo. Uang kita ya, Mbak Api kau yang aku, contoh jenengan los, jenengan kau sepuluh rombong anak kau langsung nyosor re. Mbak Manuhara sedih dalu. Ya, masuk. Manuhara, aja jentik-jentik. Lainnya apa? Romburi anak sing dadam. Kuwi ponanmu, Pri. Anjing ngapunten, Mbak dalu. Mimpi apa? Sebiak bunyi banting. Hei, aku mau pesen karo kowe ya. Kowe bar dalam wudu meneh. Lah kok kira do ora pake wong. Iki moro tuane nonton. Nonton cek ku Pak Mertua. Oh Pak Mertuane pengin. Ade Pak Mertua iki bayi men, pengin dalu. Mikir lo si gampang, mertuane kulo si gampang. Bayi men. Si gampang nih kalau si gampang nih mertuane kulo si gampang. Ini gampang menikah mertuane. Lah, kalau si gampang orang suka pulau lah. Bapak, sungkem pulau pak, sungkem pulau. Ini barat bang rumah-rumah. Gelem karo anaknya kudu gelem karo wong tuane. Ya. Gelem karo bocah kudu gelem karo masyarakat lingkungan. Ya. Belum bagus si anak eh, kalau tonggor aku belum seramu aku belum rukun, kalau orang tua mamak suka pulang. Ayah, orang anak eh diapa kok bapak eh digerayangi. Pekinya jangan itu ayu, nek kita ini pekin malah cocok eh, nek karo mas jalan ini malah koyo apa jenengi pak karo putu, pekin cocoknya karo pak marotu. Orang maksudku ngene lho, wong bermasyarakat ya ta. Nek gelem karo bocahe, gelem karo adat istiadat yang berlaku di wilayah itu. Wayah nyumbang-nyumbang, wayah tilian wong loro tilian, wayah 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 serawung-serawung lho. Kudu gelem sak kabeh ora gelem nampa apike mangkat kurang piye ta jaman ngono sik sik. Nek ta, kowe iki wong wedo kok baca kaut to jare. Lah ki kelaku muni sing alus to. Lah nyapa nek ngene iki yo. Gelem yo ngene iki rak pun wis. Lho kowe ora Meri karo Mimin. Napa Meri napa? Mimin wis ditampa marotuane karo. Lah aku kok kena expired.
kok espanyol itu dulu? Kamu harus sombong ya. Ayo, Rene, Rene. Rene juga ada garuan satpol PP lho. Jangan kesek lah, Pak. Ya Allah. Dian, tenang. Niki acaranya pun menopo. Sing kena syukuran dengan diresmikannya Wisma atau rumah ibadah. Rumah ibadah Siwa. Atau rumah serbaguna Siwa. Jadi tinggi nopo macam ke Pak, mana di kebencian ya, Pak. Jadi pokoknya semuanya harus positif. Positif dalam pemakaiannya dan nanti akibatnya untuk masyarakat rumah Siwa ini juga harus positif. Berkomentar Pak, sebaik-baik manusia adalah manusia bermanfaat buat makhluk lain. Kasus nyata iki rumah Siwa kanggo kegiatan sing positif sing becik itu bebas. Sing penting direksa kanthi becik ra ngoten to Pak niku Pak. Ngeten iki ra sing diarani wong sugih. Wong sugih sing tenanan iki ngeten iki. Wong sugih iki sing wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene, kanggo masyarakat lagek nggo kono-kono. Terus kanggo hari, anjir, bermanfaat tenan. Karena dunia sudah tahu, hidup di dunia hanya sekejap. Kita datang dari mana, nanti pulang mau kemana. Dan kita hidup datang ini mencari apa, nanti pulang membawa apa. Dan kita mantuk beton apa Pak Degar? Hah? Beton apa mantuk? Eh, snack. Apa pun lunas dengan? Umpun, yang ini kita udah boleh duit, nyawutan. Kau iya pagi ya. Gue dibayar lunas, jadi nyawutan. Dan si nampani bojoku nah. Terus gue salah pokoknya. Terus, Bu Ali pun kena ngerebon. Anu BNI rame sangat sibuk ya, alhamdulillah. Lu kentang apa? Ya Allah, kayak bajingin dua utang ya. Apa kau rak dua? Dua. Masa Mbak Mimin gak ada? Sambutan kali BRI gue buat apa? Sok ada pelaku lali ngangsur. Karena bojo ini wong yang lali. Lali ngangsur, mah dadi mangsur. Hei, ngapain Bang Lipur? Ini penae gak perlu ayo ngetoke kabisannya. Nggih, masuk cocok menika Pak Degar. Ayo. Mantun niki mengke buari nggih, keparengan. Nggih, dan nggih. Nek yo kudu mbok buka cah terus. Nggih. Ayo, diwiwiti sapa arep ngopo? Apa to? Kanca. No ayo no. Oh saku lho. Aku ana yang nesu mokrok. Dadi wong wedok iki ayo. Aja sabar. Nek ditimbali rene iki manuhara. Kudu Jainul. No jebulen nama niku, nami asline pun Jainul to, Mbak. Jenenge Jainul niku bojo kula. Iki ya ngono wae. Sing ditimbali rene iki Mimin, kudu Sukimin. Lha jenengmu dhewe ya panut to. Pak kaya, Pak, Mbak apa ri? Asmane jenengan sini pun panut sing gambang kurs pokok namanya pun patut nih lho orang kok sepanut kok sudah diapri gitu ya panut akri widisono antenondo jeneng nek jeneng panggung kira Princess Aprilia Sucipto Suzuki Suzuki lho sih pun Princess Widodari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair bulan April Sucipto susune lancip mergo ganjilan botol bingung gitu iya cor-coran banyu. Sing siji Suzuki. Apa? Jarine susu jebul kaos kaki. Ah, 2000 hari mung kaos kaki ilang. Orang teh saiki Mimin sik urut Mimin. Mimin nek klope nang kalian aki-aki kula. Opo ya iki sing kata jiwe. Apa geane yo ngerti dus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peton sulung ayu cu. Ya halus halus. Nek tekan dadi wano piye kakang mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling marang gara mustikane kenyotus-tus sing pesinden. Kusumaning ayu Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringgang ing jas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadeni Kuswardono. Saya guri nolak raka penas. Terus Pardono. Ngebas. Pardono. Pardono ini. Baria Dodone Raono. Nanti ini enak-enak gitu. Hehehe. Loh, sumpelannya sampe gede nih loh. Gubah. Aku mau ngobrol kocon yang gini. Wah, kok takkan ngicip ini aneh ngomong. Kocon yang gini. Kocon yang gini.
Isin aku pancaran kok itu. Isin aku wae. Wong wis nang kono kuwi lho. Wah, kuwi malah gila kok. Ndak aku malah ngerasa. Ora, nek kondange sebagai mimi. Saiki kowe. Kula seneng ngono. Lah aku ya jelas ayu dhewe to ning kene iki jeneng. Heeh. Jeneng semua kinarya Joko sinten? Bangsane apa? Temake do minyene mleko nami kula Manohara Mutmainah. Artine Manohara niku nggo nudel mendhuwur Manohara, udel mengisor mano ungko. Kok ungko niku Manohara karo ungko. Lah Mutmainah riyen nak teng ngemut barang sing ora ngerti. Contone apa mulo lho maksude? Nggih, contone pun. Ya permen yang kaya LPG, knalpot iku riyen kula mut. Oh alah. Knalpote dalange riyen nggih pun ati. Mbak Mano, masa diomongke. Maksudnya kenapa teng omah iki kok? Rahasia kita berdua. Aku semono mendem kok, Pak. Pertanyaan. Aku yo mendem. Pertanyaane. Pripun? Rasane piye? Mendem kok, Pak Deni kok. Kulo mendem kok. Mendem lah kene muka kene ora. Rasane kaya lagu ke lho, Pak. Apa? Rasane sama cuma tempatnya. Iya. Beda. Wis tak nyanyi ora? Itu. Jantung apa ya? Nampak ini jenenge buari buat beli mantan pamu dengan lagu kan semanggakan. Kali bagus. Nanti nopo yang di sini ura ya kue naturi lagu. Mbak Apri lo kesengseng kali. Suatu hari jemingan nek lo mersani konten streaming YouTube. Apa mas? Suatu hari pun Mbak Apri ini. Betul. Bawa sih ya. Tak lagi tak nyobi suatu hari pun Mbak Apri ya Pak Dini. Ya Allah. Makan kurang digonggongan ki Mbak. Oh nggih, ya Allah. Gonggongan ki sarungku, gonggongan ki nganu apa ki jenenge gayor kuwi. Masa sampean arep digo gandul gayor. Maksud aku mung genepi sliramu ngono. Oh ngono, go ayon-ayon. Ya ra ora wujute no gandrung tenan. Pakde, jeneng matur kali kula. Dalam urung kodang nek bojone dereng kalih ngono. Kira-kira salah siji ning tak bojone. Kecoh Pak Dek. Nggih, pripun? Iki positif tenan nek pertanyaanku. Kowe kepengin di bojo salah siji iki? Nggih. Kowe iso ngilake. Wong iki anger tek kok bukan. Lah padha to. Jenengane urung nate semerep kok. Apa? Dibuka terus padha to. Ya ora padha. Apa? Carane ku dikirimi videone ya piye? Wong iki. Sing ngedang niku aku ki nang sawi yo lek rupaku kada milih wujud kurang bejaji aku nek kon ngomong sarana tekan mati rasa kurang aku ya iso lho nek langsung gemek apa ora lah pripe apa pripe tiba yo padha bekeke nek dosa sama-sama ki mesake mulai kan sing ngatek ayo pak sampah maksudnya Mbak Mimin ini bojone niku garwane kan apa tega kene iki niku lho maaf ya tak ngami wis sing kepeni duwite nek ra gamu kesel kok sing nandani aku ya dene bojone kolaborasi ya mau kon wedok kon masak kon men duwi jadi kok kok ya mesak dasar di kok kok aku ya nek engko nek bali ngomah mambu solang bojoku berarti kanggo niki ya ta wis jeman ya pak ya jeman Bawor ye. Ayo no. Iki sing anake dhewe wong loro sing bawa. Ayah gareng karo mamah. Sugih-sugih. Engko sing antekne ya. Ya. Ya mamah. Mamah Sugih. Mamah Sugih. Sipun wingi tinggi. Monggo Mbak Pri. Miwi wiki jarak setengah meter
Suantene kados Mbak Apri kuwi nanggap wayang pitung dina pitung dina. Lah kok wis iki ya peken. Ajare yo plentengan kula. Ya ngono ya ora ono sing padha ning dina iki ono bedane. Mas, jenengan iki. Halo. Gak tau mesane TikTok, Pak. Mboten nate. Abi lata ada ajang gak acak-acake Mas, acak-acake. Gitu-gitu. Andani anu ya Pak nek tanding para-para bandit iki kok. Kok bandit ya apa lho? Ayo malah jawab ape piye. Ayo saya. Pria yang ganteng ke kota besar. Awal mulanya ini ya mau melu tok. Lima sisa mau
kayak kalem tiba ane ngamuk udah belum. Anggung romaran pendana dia sesia icer ngincang hati alis abur benak ini apa tuli lakramal Mbak Apri iya tole itu namun amun sing ngajing mau buat tole parnamen tole kok ya berarti tinggal aku mah gua lah tempri priwaku yang mana kuno iya jadi ngalu tau yuna jadi bawa jadi taruh di bucok itu bening lagi lagi mau tak taruh di bedrak lho tak boleh ini guri rumah isi wangu lho kudunya ini kurang bedrak ini mau dapak ke tekan kini tadi nak ramai bawa sendal-sendal gua kira dolanan ya Allah Pak. Pak. Aku mau ngani cacah iso. Ono kok ngono kok dibedal sok menek dibetal ngono. Dibetal kok terus dedek nek dingin piye. Ayo, suara. Suara. Ya aku pengen ngrungokne sarane Mbak Imin ki mau lho. Ben, ben. Urung paseh. Karena tenanan. Karena Imin ya. Suara. Tapi ya suarane ya. Karo diesel lah. Kamu pengen menjatuhkan kredibilitas jam masa atas yang makelar ini lo pun mau merosok kan? Aku menjauhin hancur pasaran pun yang ini. Oh, aku sah pasaran. Oh ya, sabar kok ini. Suara kurang bernono, ning lasesa iki sing ndang arek alian yo ngene iki. Eh, ndang rampung. Aja mundur. Kancamu teko. Tak su. Le kancam. Kowe iki yo duwe. Aku tuh bakso kok apa? Sak kulit kulite enak. Anggur. Eh, kok iki ora bakso tok sak nguri tane. Anu. Nek lawan tak direngi munggah lho. Mbak Imin ini boleh WC ora petok karo pipis ora petok. Lah terus nguyune jambung-jambungan yo kaya. Ngopo? Doyak nanti kiri. Enek bajimu yo, enek bajimu yo. Kudu diprintemi kok aku. Ya ayo. Ayo kalau menjingit ditatase kalau menjingit. Dia sulestia. Pijer ngincangake alis. Oh ketas ketas ini sesuai ini wajar nana kalau main jingi muntir ayo tak nana bareng ya terus terus Pakde, jadi kita mau lo mikir kok, ngangen-ngangen. Lo kok aja dipikir, kok dilakoni wae. Kok dirasakan tiang-tiang. Mbak Apri kali Mbak Min kan kebayanya sekecoh, pas. Mbak Manuhara kebaya kecilin, lo so digae. Dalam, jadi kebayamu sesak kok, ini kebaya adimu ya. Enggak, ini kok bisa ngini, ini daging kelek atau aku SMP piye kok pancen kok nene kraket. Ora apapun itu
yang penting dipandang indah di mata. Ini ditutup ke ragune kok daging singkap. Senggonangnya gara nyaman kalau ngelak itu. Gak nyaman lah. Bila kan begini kita mah daging kelak ini gitu. Yeah.
Kaya kaya parga ya mas. Kaya ngelok kaya parga ya apa ya mas. Iya. Aku pengen ngetes sing nom dhewe iki lho mas. Ya bareng-bareng kok sing pinter dhewe kok ngopo. Iya tenang lakon dunyo ya aneh. Kok ngateng kok ngateng mas. Sing asli kalah karo sing palsu. Makane to Pak. Apa? Cina kae lak pinter gawe barang imitasi. Betul. Indonesia ya pinter to gawe manusia imitasi. Kami. Ya. Yep. Lepen krungu. Jadi suksesnya pemanah itu orang-orang sukses yang sering. Support dari belakang.
Golek bojo ki ana sing golek rupa ayu. Betul. Ana golek bojo sing rupane ra ayu ning gemati karo wong tuwa karo para tuwa. Ana kae nyon sewu ora patek ayu kulit rada ireng ning sagem ki badhae. Lho pilihane wong kae katon gendine wedhe. Dheweke milih kowe. Golek sing gosok ning wonge gelem mendhake gendeng gawe jogangan ngono. Dadi sing dipilih aku. Dadi si jan kok kuli. Ayo bareke. Baikin. Dalem kumbelmu ki lho lamun. Kau tidak nak kau ngurung kau dalangin betul. Korang goni. Ayo. Okey. Beri panas. Getas sak wayange niki. Nggih. Mboten tak kene panjenengan. Sing kaya ngene kula niki disepakke bubuke betul piyambak sing getas. Oh, jenenge dereng tumbas. Dereng tumbas kene. Ben tumbas kene. Ben tumbas kene Dedek Mimin lho. Dan Dedek Mimin ke lho, ayang ke lho. Aku nek pandemi ae piyane do Dedek nek Dedekku nang ndi? Nek ora digon noroki ngono. Oh. Aku noroki ngono. Aku wedok perwira kok. Lho Mimin aku wedok geleman apa wedok bayaran lho aku. Lho Mimin kamu betul bayar lho, rak pen. Bayar percaya nek iki tarok karo Mas Dalange percaya? Biar percaya arep ora ya piye wong pengakuane dene ngono. Alah, lah kok digumangane cek golek-golek kok to. Eh, kok se tau Mimin iki piye to? Dalang kok gelem nampa kowe aja meneh kok dalang neraka ki lho nampa kowe wegah. Mas warga ono mangane. Jeru, jeru. Jeru lho sing kaya iki. Mas warga ono Amin. Lah ya kula alah kok besok ngayang kok awake dhewe iki. Awake dhewe iki besok ngayang jare ning ngayang piye to? Ya penak dadi peri ya. Pada gareng Mbak Mimin, Mbak Mas. Iki dereke putri kesane tidak mriki. Nggih, monggo bari. Monggo bari. Mataram to, mataram monggo bari. Kowe sik apa ngetokke apa meneh sing lagu sing kira-kira
wong ruwake ora mudeng. Lagu menapa? Ya wong ora mudeng kok ambule ora mudeng. Apa lagu sing donya ngono? Weh. Wong jenenge lagu ya sak karepku sing penting yo nyelangi. Wajih, ya. Tapi daerah wetanan pripun? Apa kuwi? Banyuwanginan. Oke. Oh, nggih, monggo. Nggih. Pripun bawane napa mboten? Yo nggih, no jelas. Nggih, karo delok situasi ibu wis tukar bisa ngono. Nggih. Yang ngangkat. Bawane Mbak Panuhan ya. Mampir.
niki sejarah wayangan wonten Banyubang terhiboh terhib. Wah. Orang wonten Banyubang ini sekabupaten Blora. Viral itu Banyubang. Yang penting datang ke sini untuk menghibur masyarakat. Nggih. Oke, dinar iki. Ana sibuk nggih. Nggih. Oh, Banyubang. Lemin, kalau lemin kalau sih, bagianmu sih. Bagianmu sih. Ya saya tuh ya mas. Pak, pak, kita awalnya nih dia, tapi kalau macam apa? Iku gempa nape loh nih? Iki pun jinak. Jadi aku mau diambil ke rumah mesti tuh mampir. Kalau tapi dia tak. Kalau kita jinak payu. Mampir itu gelem. Regen mungkin. Musuh kita ban ya gelem itu apa? Mereka mau masakan lagi, Kuning. Ya wis ayo. Gerakan alit, thank you.
bahagia. Moga ibu, moga kadhe renani penggalih moga winarang wonten mriki, Bu. Nggih, mantap, mantap, Bu. Nggih.